Silvi. Halo. Aku tak ngaturke njaluk pangapura sik karo Pak Arif. Pak Arif. Nyuwun pangapunten kula benjing mboten saged cuan mriki. Nyuwun pangapunten. Ngapa Mas? Lah ora dikon rene arep ngopo? Wong ora dikon lho. Ya ngono iki diratani kok ya. Jarene aku krungu-krungu sesuk iki jan campur sarine. Jare krungu-krungu Kangendi. Ayo kae no mesti kok ya. Lah, pirasa jenengan ki wis kebak jope kok ya. Aku kan yo njaluk ngapura sik karo Pak Arif kuwi mbok menawa nek diarep-arep iki setan Bagong ki ora tekan kene nganti. Jajane sesuk ki selo, Mas. Selo. Aku sesuk. Alhamdulillah. Piye? Selo jane. Masih seturah ora, Mas? Aku umpama keplok-keplok ya gelem lho, Wong. Kancane Mas bawa. Nek ora. Ha kok ya elok men. Aja lali pawelingku. Barang tak tes ora iso nabu wis potong 50 tengen mudyar sisa. Lah ya kok mula-mula ra nggo bayaran atau potong-potong wae. Pokoke ora iso nabu potong ngono ae langsung. Aja lali pawelingku. Oh